Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, selamat pagi, selamat beraktivitas kepada teman semuanya. Semoga diberi kemudahan, kelancaran dalam beribadah kepada Allah. Amin. Allahumma amin. Kala ngendika ake sapa Malikum Imam Malik. Ngendikane man utawi sapane wong kana ana sapa man fi safarin iku ing dalam lelungan. Alima lan ngerti utawa paham sapa man, weruh sapa man. Annahu satemene man iku dahilun iku wong kang manjing ala ahli ing atase keluargane man. Manjing min awwali yaumihi saking kawitane dinane man. Wa ta'ala alan mutulahu keduwene man mau al-fajr apa fajar. Qabla ayyan Mas, Anas. Dakhala mongko manjing sapa man bahwa hale utawi man so imun iku wong kang poso. Ngendikane Imam Malik. Dadi nek ana wong lelungan, dene paham lelungan dina iki iku dene metu ya dina iki, engko pamane mulih ya dina iki. Dadi mek sedina lho perjalanane. Dadi pamane lelungan diangen-angen iki sedina engko balik omah neh. Ngoten lho. Dia sampeyan pas wayah Ramadan kok cara berangkat isu tekane engko ya dina iki wedhoe. Engko bengi pamane jam 10 atau jam 11 atau jam 12 lah. Intine di hari ini juga. Lelungan sing model ngeten iki lho ya. Sampeyan ngerti, paham. Kok sedina iki iso balik ring omah neh. Iku wong-wong sing model lelungan model ngeten iki tetep wajib poso. Dadi lelungane iku ora oleh batalno poso. Nek cara ngendikan Imam Malik niki. Tak baleni malih, dadi sampeyan nek lelungan, lunga cara paham betul weruh cara ngono. Nek biasane lunga ring ndi pamane ning Semarang pamane lah umpama. Lunga isuk engko mulai paling ya jam 10 bengi pamane. Jam 10 bengi orang asik kelewat pajar neh maksudnya. Orang asik kelewat pajar. Pamane iku sampeyan wajib tetep wajib poso. Nggih. Lunga isuk mulai ngasih jam 12 bengi pamane utawa jam 1 bengi iki lho wong-wong sing lelungane mek apa jenenge jarake model semonten niku iku tetep diwajibkan melakukan puasa. Beda malih nggih. Sampeyan lungane dina iki. Sampeyan lungane dina iki. Tapi engko nek diitung-itung mulai sampeyan engko mungkin isuke neh. Mungkin tekan kono tekan omah neh mungkin jam 09.00 esuk. Iki oleh-oleh tidak melakukan puasa atau batalno poso. Boleh-boleh saja. Paham ya? Sing oleh batalno poso berarti sampean lunga isuk, delalah balike engko isuk ngoten lho ya. Lunga jam 09.00 pamane lah. Engko delalah balike engko jam 09.00 esuk. Kuwi oleh melakukan atau membatalkan puasa oleh rukhsah kemurahan. Tetapi sampeyan nek lunga lelungane kok tekane bengi tok, bengi maksudnya sebelum fajar. Isuk lunga pamane kok tekane jam bareng isya utawa jam 10 bengi iki tetep dikon poso. Ngoten nggih, wajib poso tesih. Kok ngendikane Imam Malik ngoten. Kala ngendika sapa ya Malikun Imam Malik ne faida arota ayyaruja min Ramadan. Faida arota mongko nalikane ngarepake sapa man ayyaruja yen to metu sapa man, lunga sapa man. Fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Fatola mongko muncul lahu kedue man al-fajr apa fajar. Bahwa halu utawi man bi ardi kelawan utawa ing dalam bumi man
qabla ayyaruja ing dalem sadurunge yen to metu Mas, WA Mas. iku poso sapa man dalikal yauma ing dalem mengkono-mengkono dina. Padha wae keterangan iki. Dadi nalika lelungan pas wayah Ramadan, bareng lunga sabari pajar. Sabari pajar niki sing nduk omah. Omane bar subuh sing nduk omah. Dan mulai kok sadurunge pajar, kudu wis tak terangno wau. Iki tetep dikon poso wajib, poso dan ngendikane Imam Malik. Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i nggih nate berguru ke Imam Malik. Jadi Imam Syafi'i riyen ceritane menghafal kitab Muwatta. Niku kan gurune tuwa ditaskehke ning gone Imam Malik ngoten. Jadi cara tuwa-tuwane tuwa Imam Malik. Banget ngalimi riyen cara Imam Malik Hujjatul Islam pada masanya. Imam Syafi'i niku tesih alit. Jadi pamane Imam Malik pun sepuh, Imam Syafi'i nembe remaja. Tapi Imam Syafi'i niku cara kepribadiane niku seneng ilmu. Jadi pamane ngapalno banget landhepe akale. Imam Syafi'i niku. Jadi pas sowan Imam Malik asline wis hafal kitab Muwatta. Jadi dihafalno di luar kepala. Imam Syafi'i niku. Zaman riyen niku Imam Syafi'i ceritane niku kan termasuk anak yatim ya. Yatim ditinggal bapake sedo pas wayah cilik. Jadi kehidupane yo cara nganu prihatin. Jadi tuku buku mboten kiat. Mboten kiat buku. Jadi pamane kok nyateti pelajaran nggih kalih lulang-lulang ngoten. Lulang-lulang utawa apa jenenge kulit-kulit sing wis ora kanggo. Jadi terus dihafalno bari dibucal dibuat. Jadi pas ngapalno teng nggone Imam Malik niku kitab Muwatta di luar kepala. Cerdase Imam Syafi'i. Jadi pas Imam Syafi'i remaja niku berguru kali Imam Malik. Begitu saja Al-Fatihah.